sinden saka omah iki Putri Sartono. Oh, Mboke cacah. iya. Sowan ana Tambakrejo sing bagus selamat dan sukses buat sedaya warga masyarakat sak putuhe ing Tambakrejo kene wong ayu. Nggih. Kene iki papan pariwisata pantai sing kondang kaloka teko ngendi-ngendi kok. Tur sesuk-esuk dienekke ya kuwi larungan sesaji agung. Oh ngono. Rasa syukur sing gedhe tumraping warga masyarakat bersih desa. Bengi iki dienekke pagelaran wayang. Tegese warga kene iki isih tetep nguri-uri kabudayan. Najan to perkembangan zaman, perkembangan teknologi, zamane wis ngancik zaman gadget, zaman milenial. Ning wayang Purwa, kesenian uga adat budaya dening warga masyarakat wonten Tambakrejo ora ditinggalke. Tetep dijalankan, tetep diuri-uri. Terima kasih, tepuk tangan buat Tambakrejo sak putuhe. Oh ngono. Luar biasa. Iya no, kene cara gembul ngarani luar biasa. Lho, anggitmu zaman modern kene lho, nanggap wayang ki nggih apa? Malah nyugihne yoga karo sindene. Oh ngono. Lah dalange ya katut nek ngono lho Mas aku. Mula diuri-uri kabudayan kados dalu menika, dalange digilir gumanti alhamdulillah dalu menika awake dhewe sak rombongan ingkang tinimbalan. Alhamdulillah. Tapi buat warga masyarakat wonten ngriki kira-kira kula tak kepengin larase slindro menyanga kemawon wong ayu. Nggih. Ya, diaturke warga masyarakat wonten Tambakrejo sedayanipun. Uga dulur-dulurku sing padha rawuh, sing ada-ada saka Mberboto kaya ana Mas Wiwit, Semble. Terus sing ana kene ana Mas Dar. Sugeng dalu. Nggih. Wis pokoke ngene iki kaya reuni, Nduk. Juga Pak Lurah matur sembah nuwun tembange mboten angel, Nduk. Gawekno luwe becik. Lha ya. Luwe becik. Nggih. Patenono timbang pepisahan ting tung ting tang ting tung tung ting tung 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 ting tung tung iki kok malah hilang neng kok malah kok bolak-balik. Aku iki nyenengke Krisni aku lho mek aku muni ngono dhek wis ngono. Nyeneng jan mek Mbak Kris tok lho ya. Lah kuwi teko omah mesti crita karo Kang Garwan lho ya, ayah. Ayah, Mas Rudi ki angger omong-omong suarane kok menak nih. Oh ndak Pak Nin, saiki ayah to. Ayah, rada gaul kok Krisnia. Nyo. Ayahe utawa garwane nek nyeluk Krisnia mbok. Bayah. Kuwi jenenge imbang. Buat tamu agung sing padha pareng rawuh. Luwe becik. Ya. Luwe becik patenono. Dulur-dulur Tambakrejo. Pisahan merdyakan Celestia Narewangi samudana marang kula warga Garmolan Praputra liwat kincanging kalismu. Oh. Iki nggo digarap cara pripun? Engko nggon kedua digawe kaya biasane, digendrapke cara seka, Pak. Seka ngerti ora, Pak? Seka iki beteng, seter, sak panunggalane. Skarepmu dhewe wis pokoke.
diaturi dulur-dulur mriki. Ha. Nino nano nunu nuning. Ya. Urip ana kutha kecil kapita di sini Cara pencara modern wujudke Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya Salam kental Jawa. Selamat malam warga Tambak Rejo. luar biasa. Ciro Lu. Jawa. Thank you.